Sukawati. Kita Sragen kembali ke nuansa Sragen. Mas Haji. Susah bongkangan sliramu Bagus papujanku. Astri, gua cerai emang gede. susah nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari amung sira kan bisa nambani Aene piye Pak Haji? Aene piye? Ini karo Pak Min. Yo. Aene Pak Min jare Pak. Aene Pak Min. Yo Mbak Yati. Duh mung bagus papujanku. Hatiku iki marang sliramu. Ya yo Sampai suwi kon uban. bisa sumandhe Sukawati. Arek terus monggo Ayo arek terus monggo. Iya iya iya. Iya iya iya. Ayo yo. Mas bagus. Sewitu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku dawa ngayu papujanku nganti susah mung kangen sliramu Bagus papujanku. Ora bagus rasane hatiku. ya yo Ora bisa turu. wayanganmu rena wangi tanti ati susah tunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari amung sira lan bisa nambani Pring kuning. Oh nggih bablaske pring kuning. Mas Bejo. Bos Sing pundi? Bejo. Kondur. Bos Derek no. Bejo. Oh siap. Oh, ngenteni anggotane. Nunggu besti-bestinya Mas Bejo kesini. Besti. Ayo. Ojo seneng lamongan. terus
Pak Pepi. Pancar Jaya. Bapaknya semangatnya masih 45 loh ini. Andani. Pring kuning dadi saksi. Ono ngomong desa Purwosari. Apa sliramu ra krasa yen kangenku. Masih dilanjut. Ayo yo yo. Ayo yo yo. Ayo yo yo. Suri. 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 Ya. Dua biji. Oke yo, oke yo, oke yo. Sukawati. Wong ayu sing tak tresnani rena wangi mung tak pimpi Ayo Mas Haji, ayo Bapak yuk. aku ora bakal lali mung sliramu papujan ning ati. Sepi ketemu tak
Kating Piye lho, hak Pak No? ini. Pak No piye Pak No? Dah. Kita Pak No tentu sing piye? hak e. Makai bablas ke napa meleh, Di? Ya Lanjut apa meleh? ampun. Lanjut ya Mas Haji. Loro ati. Lanjut. Loro ati 2. Ya. Ning apa sliramu tega Ninggal aku. Sukawati lagi. Goyang lagi ya Mas Bagus. Masih bersama Pak Oke yo. Aku iki dadi wanita. Ora apa Aku iki gone tresno ning nyatane ati patu mripat iki ora bisa dikedhetke yen to weruh sliramu jejer dheweke andung tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen to nyandeng mikoliyo bojone wis miliyo sayangku sing tak suwun yen ngobalino eling marang keluarga tansah sumandhing ayam tentrem angat sakurina wangi bola bali agawe larane ati Sukawati lagi. Ora apa aku iki dadi wong priya ora apa nggonmu tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ora bisa ditambani yen to weruh andung tresno lali aku yen to
tresno sliramu rapi sonjogo sing tak suwun tinggal maringo eling marang keluarga tansah sumandhing ayam pantrep pangajap purina wengi bola bali gokale larane ati Terus Bang Nuwo. Ya iki satu lagu lagi, lagu terakhir monggo nopo. Mas Haji mana Mas Haji? Ayo Mas Haji. Bos Bejo. Dek Yati Rene. Yati. Tumete sing kalbu. Kene lho kene karo aku. Lir ngoyai segoro. Datan lingguh. Ngluluke atiku. suwe nggonku ngenteni lewunge ati taen ayo bareng Mas Aji Pade, hairin, bakatmu Pade. itu hanya nyawer bukan Lagi nyanyi Pak Kerno. ya. Anjir. Monggo Pak Kerno. Sabtu bablas lali janjine Pak Kerno.
Coba Nggih. Haji. Sabtu segitu nanti. Dik Rizka, Ya. ki bos. Bosnya ngersakne anu lali janji. Ali janjine. Sabtu ayo Pi. Sabdo pandito ratu mring sliramu radyo ipilanku mugi ghosting rinani tresnau tansah ginawa mati Ali janjine ya. kita goyang lagi bro. Bos Reno. Sing tak tunggu kowe ngajak ning taman manggung. Monggo bosku. Aku nunggu kowe Pak Bejo. Arep tak terkene bapak kok malah medun. Hae lo ya. Mas Haji aja loh. Nggih. Janjane kowe nengan. Ketmu saja Nutriani. Atiku sujan. Kowe malah gandeng wanita liya. Monggo bosku. Sing tak telpon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak jiwel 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 ala jiwel Masya Allah, ini makin malam makin alkalin energizer, bisa Iya. semua jadi satu. Mbak Yati. Pak Bejo. Kue, Dalam kue anteng neng kono ya. ya. Kita itu aneh.
itu-ituan. Anjir, bos bejo dereng. Yuk, yuk. Janjane koweneng. Tarik meneh. Kita goyang lagi bro. Habisin Mas Haji. Gegarita. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman manggung Pamiling sir sangenge ono kene aku nunggu kowe gesek-gesek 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 mangkel mateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu kita jiwa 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 ali janjine alasane Jujur. Hale papi. Nih, Kata malah sih, Mas, Mbak kata, ayo lah. Mami Maksur. Ayo kalian tak kenal lagi. Wah. Lah, ternyata wakil malah yang kita tunggu-tunggu Pak Haji malah ndelik ning kono keke karo Pak Bambang ke piye Jal. Assalamualaikum Pak Haji. Haji Karjo. Ya Allah sehat Pak. Yang dari siang katanya malam loh, Dek. Ya Allah, ini dari Ya siang. Allah. Aduh, Pak Bambang ke ya ora. Tanganku dikeruwak karo Pak Loro nih Loh, yo. Pak Haji lagune napa, Pak Haji? Lagune napa? Kangen. Pitung sasi niku to. Kak Ita kowe ra rene. Pak Haji tidak mriko mboten. Pak Haji ki nang pasrah kene. mawon. Dek, mawon kan aku nggo bengi wae, Mas. Ah, siap. Pak Bambang, Lo genggeke teko meneh. janjane kowe Kandhani kok. ngerti. Menapa gak ada Pak Haji? Gelagatmu Pak Haji, sajakmu Priani. Pak Haji Nek kene wae lagune kangen. Kangen Mas karo wanita liya. Kantor Pak Haji kangen nggih betul Pak Haji. Joget teko. Bapak Haji malam atas sebantu nggih. Sehat-sehat selalu berkah barokah. Nuwun Bapak. Senang kula
Bapak Haji Malam atas badan bis bila malih. Mungkin buat bapak-bapak di sana. Kembali masuk bersama Sukawati. Asik. Bersama bosnya Cara Mastri. Saya selalu sukses selalu buat cerah foto. Bapak Haji Marlan, Marta Sembah Nuwun. Pak Bambang monggo lo merapat. Mriki monggo. Kita kesasi lawase nggonku ngenteni wong seliraku wong ayu ati rino wengi mung tansah tak impi-impi jroning ati kangenku setengah mati senang kula yo dek yo kanggo rujuk Oke siap, oke. lekan nono aku kan nandang kasmaran Siap. dalem janur wong ayu tak anti-anti Kaita, tebel 13. Osakani kangenku dengan tok jampi wong kangen ngene rasane Telepon. Napa malah Pak Haji Marlan lagune? wong ayu kowe tak tunggu kangen Apa tambane Pak Bambang monggo? Monggo Pak. Rindu-rindu tambane kudu ketemu. apa mudo enake kanggo rujakan lekan kono aku kan nandang kasmaran seliramu janji aku setyo ngenteni oh sadari kangenku dengan tok jampi Sukawati. Pakai Bapak Haji Malam kita golik lagu-lagu nipun nggih. Ayo monggo bosku lagune napa dipersiapkan. Pak Bambang, niki Pak Siti kok ngepen. Bandar Nggak, Besi, Bos. Laporin apa? siap. Yang sewu Pak Haji Marlan, yang sewu. Bos Bambang, Pak Haji, monggo Pak Haji. Ayo Ji, Pak Haji, ora usah sungkan, ayo digeret, ayo. Sesek mlebu sedeng, sesek mlebu sedeng. Yen nyawang manis esemu, kaya bisa luluhne atiku. Rina wengi ora bisa turu, yen kelingan dolan lan guyungmu. Nalikane desemono kowe urip bareng karo aku saben dina andem katresnan bunga susah padha dilakoni Kita titipke jaganan ati salawase tresno iki ra bisa pisah nadyan ado neng ati papane. Mas Bambang ngagum hae mboten niki. Kalau bener bener bos. Lanjut Pak Haji. Pak Haji mang hae Pak Haji.
Pak Haji Parlan, hae. Pak Haji Romlan kok Pak Haji Parlan? Oh nggih. Pamujiku marang kowe bunga tentrem nganti salawase adyane ngadop papane nanging aku tetep eling kowe. Nyawang manis esemu kaya bisa tulone atiku rino wangi ora bisa turu yen kelingan solat lan kuyumu. Ayo Pak. Dek semono kowe urip bareng karo aku saben dina ndem katresnan bunga susah dilakoni. Tresno iki tak titipke jaganan nganti salawase. Tresno iki ra bisa pisah nadyan ado ning ngendi papane. Bos Bejo. Niki dereng genep ya, Bos. dereng genep 150. Pamujiku marang kowe muga urip tentrem salawase senadyan ning ngadep papane nanging aku tetep eling kowe. Setunggal lagu malih bose kangen semu.
dina. Nggih, siap Pak Bambang.